bersama Satrio Manggolo Mudo spesial Sertom kita lulu sepatu ini lo kedawan lo kedawan yes ya monggo yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes wegah aku kurang banter no maseh. Ayo pisan kas maseh sing buanter maseh yo maseh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wes ta? Iki lek bali jeneng koyo anake kiai ae. Gen iki acaranya adalah apa Mas? Kitanan sak menika. Sunat-sunate. Lho. Sunate sapa? Lho jenengan nggih pirsa? Bab sunat. Aku takon. Oh, takon kula. Jenenge sapa? Sing jenenge iki lho, bocahe. Kowe iki sing sunat, lungga-lungga ditrobak nikel. Oh, iki sing sunat iki rene lerene. Lah. Tak takoni. Namanya siapa? Wildan Asil Firdaus Slamet. Wildan. Adik Wildan. Oh, nggih kelas berapa? Kelas 5 kok wis wani sunat? Sing disunat apane? Wah, apane? Mbak, takote mboten ngoten. Lah piye? Aku kan penasaran kok masak meneh gedheku ki aku rong tau disunat. Ya aku takon sing lu sing wis. Sik, pripun wis jenengan sak menter gedene? Sak meneh gedheku ki rong tau disunat. Aku takon sing wis tau disunat. Dadi sok lek aku arepe sunat ki wis tau ngrasakne ngono lho maksude ki wis ngerti ngono lho tek-tekane iki. Saman pengen rusak sunate sok. Heeh. Sunate kuwi pindahi gumbul nang meh sampean lagi sampean disunat. Lah wong wedok elek sunate yo kuwi. Lah wong sunate kudu lanang tok. Kok yo enggak. Oh nek wong wedok bareng to. Oh enek, enek sunate khusus. Lah iya sing nggih jajal. Jajal ditakleti sing sunat. Sakit gak to disunate sakit gak? Enggak, iyalah, ngono lek sunat gak apa? Graji aku. Enggak, gak pacul. Jadi pas pucuk sekat dil-dil. Ya gak itu gunting to. Ya gunting, tak warai, tak warai. Oke, gunting. Terus ngono kuwi sunate ngono kuwi bar diperban apa perbane gak apa? Ora. Ora. Lho, di sate. Iki lho lek marai iki sing apik ngono. Ya standarte sunat ya wis dokter moro mantri ngono kuwi lho. Eh, sampean iki jek kelas 5, tapi kok pengen disunat kelas 5 nyapu kok gak ngenteni SMA. Mah. Eh, lu enak, Mbak. Sok ngenteni lek wis umure 70 lagi disunat totot. Apa ne? Nikane ayu-ayu gak ada emosi modele. Lah kan yo ora. Sampe nang status sunat. Dengi wes. Dengi wes. Ditanggapne apa? Tanggapnya wong watuk, jadi wong watuk nih desa aku dikelompoknya kono. Yo standarnya tanggapnya jaranan wayang ngono kuwi. Kok kan ngundang aku? Dulu. Kan aku malah gak ngerti lek sampean wis sunat. Sik toh. Umurku saiki selawe. Selawe. Umurku saiki 15. Sampean? Heeh. Lah opo wis merotot kok ngundang wong jero weteng terus mikit. Ngecepne wetenge wae jenengan. Eh, ya diwakilne mbokku toh. Eh? Diwakilne mbokku. Waduh iki bayarnya larang malah kalau ini ngejob. Cek, cek, cek. Oh, penak iki ngono gak diwehi iki ket mau. Cek. Low low gua en. Iya. Iki mau rene gawe sangu gak? Ora, ndang jaluk ibu-ibu nyuwun sangu 100.000 ge. Nyawer Mbak Niken ndang cepet-cepet. Eh, do marayu, marelek Mbak Niken. Piye to? Bu, 200 kali kula. Eh, aku yo. Eh, emang 200 aku mbek dirimu lha iki, cah loro ki ora usah yo ket kowe gak usah. Cah. Eh. Ora usah. Pengganang, eh, pengganang cah loro ki sing sing ngomong-ngomongan yo mbek dirimu ta. Duan apa ngeneng ket e mau panggal lungo ayo. Kowe ora doyan mangan sego manganmu lho, tambanan. Tambanan golek iso aku sego ketumbas yo. Heeh. Dan. Iya. Bu muda kali 50. Lah ngeteni rene. Ibu e pundi to? Ndi lho Bu. Mamahnya mana mamah? Pas dijali sangu ra ngatoni Bu. Mamahnya eh. Oh, mamahnya ndek pawon wis nganti aja. Pawon. Mengko wae wis tak doangane buat Kadhe Wildan. Semoga sehat selalu. Amin. Pindah cepet sembuh.
Oh wis sembuh. Oh wis sembuh. Terus mari ngono panjang umure, tambah pinter, tambah ganteng. Berbakti kepada kedua orang tua, ibuke, bapake gak oleh diwaneni ya. Lek diomong ibuke sing manut, oke? Tapi lek dikongkon ibu menjegur sumur aja. Aja. Iya. Malah keceplok. Kudu pinter milah-milah di sing salah, di sing bener ya, Le. Nggih. Iya. Soale gedhe, golek bojo apa pacar calon kaya Mbak Niken. Heeh ya. Soale nduwe bojo kaya Mbak Niken ya. Pokok sampean ngomongi sok pacar sampean untune aja entuk dipager trejing. Apa? Kuwi. Heh. Iki piye wong iki lho. Heh, Mbak Ken iki lho dijepukne ibuke iki lho. Iki lho dijepukane. Mbak Niken saweran nek tengah no. Kaya aja aku. Mbak sing tumerane sampean nek tengah sik. Rene, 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 le, rene. Rene. Lho, heh, le mbok kene. Sik to. Diute. Gak sing sunat kowe kok njaluk tulung nyangone to aku. Wis ketampokane wong kudu sampean nek kok. Ya gareng nyangone nek kene lho kok ya lewat kene. Ayo, Mbak Niken cantik ya. Mbak Niken fitnah. Dan tak marahi. Mbak Niken. Iya ya. Mel-mel wae. Mbak Niken. Mbak Niken. Jenengan. Jenengan. Wayu. Wayu. Tapi kok mriki njung di debok. Tebok endi ta jane? Eh, tumor iki. Apa? Debok. Oh, tumor. Nggih disukaken Mbak Niken. Matur sembah nuwun Mbak Niken. Makasih ya, Le, ganteng sayangku. Wah. Makasih. Ngono lho. Harus kayak pelet. Makasih sama-sama ya. Ayo, nyanyi yo. Nyanyi. Nyanyi, tak nyanyi joget karo Mbak Niken. Nyanyi joget. Joget tak ayo tak. Tak suruh kau mburi, tak deleh dhuwur, wis pelem. Ayo wes ki wayahe nyanyi. Sik to gak? Sik aku sik to ya. Mendung lho. Sik gak, Mbak? Eh, awakmu digendeng wong ayu ora gelem aku lho gelem. Mosok piye mau? Aku gengsi no. Wong lono ae angel ngene ya. Ayo joget, joget nek kene, joget nek kene. Oke, niki dapetan mabu apa? Mungkin masnya gak enak ya. Kau saya, selalu deh. Tak nyanyi bebe. Atra penyanyi ki serba melaku. Neng ngarep toni neng ngarep neng budi lah gila. Oh siap. Ninggal janji bebe lagu nih. Orang iso. Ya kue, kue. Kue mau mas. Apa lagu kue mau? Jreng ngono sik, jreng ngono, jreng. Lah, peh ini lho. Apa ora ngerti rasa ati iki biyen kowe tak larani tatu muda. Tangannya di atas yo. Oke. Ini wae ora apa-apa. Tak tahu wis mari ora arep
Sambute.
Ini nyapa eko wak? Kleru eko mu. Berarti ya sama. Kita sambut bet. Kompet. Kita sambut sam. Ngono kan apa enak. Tresno. Ayo mas. Tresno. Mas Sam Tresno disini. Oh. Oke. Ada oh, mas. Menjeng Kimbua. Imponen mas. Sing tenang mas. Tiga WP nak mas. Support. Ayo mas Menjeng cepatan ayo. Sing poe nak tur gayeng. Kedang sakset mas. Nusa Kriyo, Manggolo Muda.